Aja ki. Apa mas? Ay apa mas? Apa nyonya? Kasawa ngay lanang sana ma. Apa Baba. kang? Baba. Wis. Wis. Aja-aja kenang akeh tamu babah Ajeng. kimpek yong kisewot ning mai penlos-los. Oh, ya ku ne wong tamu masa dikongkon balik. Ya duduk konon. Sing arane tamu mah memang sih. Toli kasing arane babak impact yong kah? Iya. Tua-tua kok gede alae. Gede alane. Mending wonge bagus manyonya. Sing arane babak impact yong kah? Ibet. Baru beli babak impact yong. Kumise. Kumise jumping jongit bae. Temenan. Ben. Iya sih ngundak-ngundak buntut gede. Siraku sing bayar ku babah kimpek yong. Bagen sing bayar babak impact yong kah? Wong kita jaluk bon beli dupai-pai. Temenan. Aja kayang kono aja ngilang-ilangaken iben. Ngilang-ilang kelapa wong kutang bubak tuku dewek. Mesti bahasane aku. Onder soek tuku dewek. Dikaku. Anu kana gedek nang burut baek kana. Babak impact yong. Wis. Dikaku delengan lungane babak impact yong memang kay nanok. Kenang apa kuno ka ngulungan? Gejala kana nyonya. Gejala apa? Temenan. Barang babak impact. Apa kadira? Impact yong. Umur kan wis 50 luwi. Iya. Batur-batur wis lakak kabeh kuno. Jadi Temenan mati kabeh. mati kabeh. Mung-munge. Heeh. Ya anak karo bos Wira Mandala. Kali berarti jare sira ku kari nonggoni bae konon. Nongko di waktu bi alam makanan mah. Ajan dongakna sing blesak-blesak. Dongakna menusaku sing Ya ada teman kalau kawongi. Ngandel. Kayak sunggok kok beli jari. Baba. Dikit. Ada wong kena pampir majune mundur ku. Majunya mundur. Lungane mundur ku. Up. Aja anjlogan Kang. Kang. Tuan ning sore ke lobang. Ada dika anjlok blek. Tragedi dalang ilang. Jongkone mah. Wis ka ayo mana nyo temoni. Nenek, babah. Duduk dulu babah, duduk dulu. Capek. Wis ambak kana kepegot kun. Gawa apa sih kini ki babah? Make up. Aduh, Gusti. Ada geser ganyonya dodok nih. Kini duduk babae, barikan dane enak. Iya, babah. Rasane pikirane lagi beli karuan. Jadi supaya rada enak. Ayo rada merana ning pegunungan deleng cadas-cadas. Ayo Pak. Eling-eling mangkane eling-eling ngamumpung ning dunya mimi jin sing RT panas Gusti baheula pasine besar kuring tepung tetu
gaji bapak tarasim ibu cangang majikan tua kembarus kaya sisi cai jadi saksi kekuring kusi bebejang majikan tua pajar urang ulah reka subahan margi pasine baheula bapak tarasim ibu cang majikan tua kembarus kaya skiwari ukur nyerina dujujunan ketoingan Mimi Krisnanto anjen gas ikhlas Mimi Krisnanto yang punya wilayah Waru Jatinunggal Kasili Junti Mimi Ecin sing RT 14 kembarus kaya skiwari ukurannya Cik, Iya kok. budaya adiluhung sing dirasakaken ning tanah Segandu Dermayu. Najan beda budaya. Saking daratan Tiongkok, daratan Cina. Bener. Tapi lamun wis ngrasakaken budaya adiluhung Dermayu, rasane ku adem. Adem ya kok. Kang Jarwo minangkasne sareng senang Rizki sing duwe wilayah Waru Priwen sawise acara akbar digelar anane hubungan sesomaan lo bener celeng karo Lea sebab sing dadi patokane iwal siji Apa kuno kok? budaya daratan Tiongkok. Apa bisane ya anake Sira ya anake kawin karo bocah Lea. Bapak Tarsim ibu jangan minang kene majikan tuangan sing paling sayang Kaya dene Ujang Karen. Hari Ujang Karen kan anake Wadanu. Kidano. Hari Wadanu iku sing dadi pengapit sing setia karo bendorone ya pada karo asal sing daratan Tiongkok daratan Cina kaya dene Tuan Tan Guanyang meneng ning wilayah Lea kunku sing dadi bendorone Wadanu duwe anak si Ujang Karen. Bener-bener. Mimi Krisnanto sing di wilayah Waru Kang Jarwo senang rezeki Dadi orang deleng sapa-sapane deleng karo ya Tuan Tan. Sebab margane Bakaning Lea iku duwe marga Tan. Wong-wong sing daratan Tiongkok. Lamun ning celek ki margane ki Han. Awas beda. Salah suwijining marga iki merupakan garis keturunan.
Bondoroyot sing daratan Tiongkok daratan Cina. Ari Ooma margane margahan. Ari wong lea Cinane margane margetan. Krungu ben. Krungu ba? Mimincin sing duwe rete patlas aja lok Cuman ya sing bengen-bengen gaje wis ngrasakaken oohke sebab apa? Bagian Cina ke Cina sunat. Beli kuluk. Artinya siraku gemuju bareng ngomong kuluk. Ngrasakaken bayangaken bayangannya mana-mana kok. Ora bah. Ari kulupiku ibarat kembang turung megar. Iya. Singaran kulupiku masih kuduk. Icup ya bah. Sawise mualaf manjing ning Islam ya kawin karo sira. Bener. Ari sira kan pikadra pasti bocah leaga. sareng kang jarwe geding senang rezeki sing dewe wilayah sing paling gemoy dewe Madrarane mistem. Cuman bagian mistem gak siya kembang desa lea. Yanune masuk ke gugu. Wong matane sipit kawin karo bocah lea arane mistem. Wong Cina kawin karo mistem. Ya kegila-gilaan cuman masalah jodoh. Jodoh ya kok. Kayak konon kono pen. Bocah ki wis ana nyanggroke mrene ya bocah sing lagi ngrasakaken bulan maduki senang danuki mene durung sih pen. Dolan durung jebaip. papatar simi bocah gening majikan tua Noksri sareng Mimi Asep majikan nom dewe Durungan dongol-dongole bah. Aduh, rupane meya lagi ngrasakaken jare bahasane wong rada pinter mah honeymoon. Honeymoon ku apa kuno? Ya, lagi seneng-seneng kakono. Kono. Ya sira gak ngalami ora. Koh, Nun, ora usah ganggu sing lagi seneng. ya. Endah, kok gamaning wong tua gak kelingan kok. Kono. Dak priwena bae gama anak semata wayang. Wadon mung siji-sijine pasti kelingan ning koko. Konon ya. Iya. sareng Mimi Krisnanto sing dewe wilayah Bapak Babina Sawarungu Papa Rizky sing ngurati Anune mah iya, Cik. Ya wong pada ngomong khususnya wong celeng lo bener. Pun kujetuan hanku duwe mantu bocah lea ya bagian keceluke artine tangan kanane kaya dene tuan tan guan yang singananing lea tapi yo ngangger bae sing disebutaken ya wong pembantu iku ya pembantu sing rewangi gawe sugi karo tuan tan guan yang Mama Jinjang Ibu Ajarom Yati Mimincin sing duwe RT 14 dewe Koh, ya Cik. saujare wong ngomong laka-laka je perjodohan ning waktu mau ku telung dina ramehe yakin mah wis arep-arepe kokoki gadange duwe putu. Ya sedurunge wis tek bayangaken. Mula wis dadi pilihan Cik. Oke. Apa sing dadi pilihan? Ya maukah? Yen mengkon rima jejodon ajan deleng marga, ajan deleng suku. Bener. Yen niku bakal wis dadi jodone ya bakal ketemu kelawan jodoh. Bapak Babina Sawaro Papa Rizky Mama Esona sing duwe bandar Ya buktine agamane
beda. Ya ibadah sembayangnya ya beda. Bener. Bahkan wis dis ketemu jodoh sampai rela ninggalaken keyakinan mu'alaf Mu'alaf ya. kelawan ikrar kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tulis sunat. Sunat. Kawin karo sira miskem ora kamengkonon ban. Bener. Oh, Bah, arane gak jodoh. bisa nasi ngatur dewek ya, Bah. Ana sing ngatur dewek. Mimi anggun pepe kembang pepe kembar ibu mastem ibu rasmi mimi adenya wong lea dewe Wong mengkenen si mebengi ngimpi gini Ngimpi. Iya, Ngimpi apa kok? matane keladu genang awu. Bakalana tengara kedadian apa? Ngimpi. Ngimpi Sing arane wong ngimpi ku kembange wong bombok kudu kok. jare sapa? Ah ya jare kula. Berarti nang saking enake. Nang Saking saking lali maune pegel turu teli ngimpi. Padahal antara wong Dermayu utawa wong Jawa petang petung iki hampir pada karo wong Tiongkok wong daratan. Konon ta kok. Malah luwih daratan Cina sing percaya kelawan hal-hal gaib sing kaya mengkono. sareng kang jarwe keding nanang rizki sing duwe wilayah dewe Watir Cik, Terus artinya apa sih kok? kayane ki ngelap ning ati. Perasaane sampeane blenak kok. Blenak ya mikiri anak ki silin. Ah, sampean mah dibuang rasa cemase. Kelingan bae ning anak bocah ki. Priwek ini lin ki ya. Lin Yim Ya, iki ya. lagi bahagia kini kok. Ya iya lagi ning leaki. Duh wadano titip lin. Anake oo ya anake siraci. Aja sampean apa-apa. Bocah ki karena ibarat nembe sumur jagung kawin karo anake Kidanu Ujang Karen. papatar sini bujang majikan tua majikan tua Cik Dalem. ning jabak kerasa anak suara ning bakyak suara ning gamparan sampai kelang temen ning Katone rungone. aku gerayak-gerayak. Kayane unduk wong siji tambuke kok. Iya. Baba, Oh. Baba, Baba Kimpek Yong, duit tamu isun Baba. Lah, Anak tamu. anak Tonyonya tamu, dibuka Pan. lawangnya. Ayo, Pan, Siapa ayo, itu, Pan. Pan? Bener. Kok dikit gatuan. Perangsa kuipen gue buka lawang gue sebelah kene. Hari tamu nih mancing sing pojok ana. Sing jendela. Toligala monan jare wong joget maji melaku nem bagong. Tangan tengen sikil tengen. Tangan kiwe sikil kiwe. Cik, Kelingan caplin. Siram maya mangsa bisa hak. Trok nindak sikil tangan maju tangan-tanganku. wong Belanda putih temen. Waduh. Tiga aku bisa landeleng tah. Ari wong kanaku emang putih-putih kok. Singaran wong Belanda iku bule kulite brontok. Mulane keceluk. Bareng ki mah putih kayak kulite dangdang. Ari kulit dangdang ku kaya ngapa kuno. Ya perong tuan. Bagus menir. Tuan. Kin makan ngake tamu ya tuan ya. Ya, Yang mai Pan. penegap godog wedang dingin. Ya pen, ya. Nganggo nyugui tamu. Ya, Permisi nyonya. ya, mana pen? Aduh, mana tamu wong gede. Pinteran bae pen. Tuliga date Baba. Ari menir mah
kerjaan ini lapangan ngurus jalan belum gak gesang kayak aspal. Panasan baik. Ari kerja ning lapangan gawe dalan gawe dermaga mah beli patia. Anak salusule priwen. Salusule kita kumajengan ning Bapak Bapak Tarsim. Ya. Barang anu wingi ku gih jelawe jeblak udak. Iya tadi kita ku keburu-buru saking ngelimangane. Waya tak tubruk ku ketumplak ya ki ramawak dadine putih. Dudu putih geseng. Cina sombong kadiran putih Cina ngalok-alok ki bae. Ya karuan. Ya, Kita gak duwe sedulur Cina ki. Ning waru ki anak. Iya Tuan. Iya Oksan ku dulur kita Cina Kakang Ati. Iya Tuan. Kadiran. Iya. Maaf sedulur pribumi. Ya najan ibarat kemaduan karo taji meneng ning Dermayu wilayah Celeng lo bener. Ya mestine pengen berbaur, pengen mengenal adat budaya pribumi, mengenal adat budaya Dermayu, adat budaya bumi Segandung. Ya. Tuh dadi ampura sedurunge. Tuan, maafkan sebelumnya Tuan. Siap. Kalau penyambutan dianggap kurang untuk menambah kewibawaan Tuan, maaf sekali lagi, maaf Tuan. Good. No problem. Ya Tuan. Terima kasih Tuan. Ampura sedulur pribumi uga Tuan. Supaya rada enak. Ayo Tuan rada mingser Tuan. Sembari mingser supaya enak Tuan. Ayo dodok. Sekaligus Tuan supaya duduk Tuan. Company Belanda dodoknya karedok lekoran. Iya Tuan. No. Oh begitu Tuan. Ya udah nggak apa-apa Tuan. Ayo, mari digeser dodoknya rada mingser merono. Ci, sebelah kene Ci. Ya, wong gede ya. Dodok ya. Dilemprak ning ngesor. Giling-giling mangkariling iling mumpung ning donya. Mumpung ning donya. Sumur digantung telakane nyawang-nyawang. Gene sing kari nyawang nangan apa kang lakoni. Badan apa kulane kang lakoni. Lang aduh. Bapak Tarsim Ibu jangan majikan tua dewek serem mimi jenik kending sing do RT 14 aja lali selawase aja dining kulan ni majikan nom minang kana mimi Asep sing duwe Sriwijaya dewek nok Sri minang kana tuan aroma sareng senang Asep keding senang ridoe keding sampun lali selawase sampun lining kulane lah kalau nggak salah Tuan Holmes ya Tuan. Betul. Ya Tuan. Sebelumnya maaf Tuan. Kedatangan Tuan
Kayaknya ada maksud penting. Untuk itu Tuan Holmes, ya Tuan termasuk pendatang bukan pribumi. Yes. Oh, ya termasuk pendatang bukan pribumi. Untuk itu kedatangan Tuan Holmes, apakah ada kepentingan yang hubungannya dengan keluarga lo bener, keluarga Celer, Tuan? Ada kepentingan apa, Tuan? Kimpek yo. Iya, Tuan. Punya maksud kerjasama. Kerjasama dalam bidang apa itu, Tuan? Proyek. Proyek? Ya, Ada proyek, Tuan? ada proyek. Willy Holmes punya tender pembangunan jalan dari Batavia sampai Jogja. Ya. Ada proyek bangunan jalan dari Batavia, dari Sunda Kelapa Jayakarta sampai ke Jogja, ke Semarang. Ya, betul. Di balik proyek yang ditangani sama Tuan Holmes, maksudnya kerjasama dalam hal apa, Tuan? Gini, Koko Kim, Ya, Tuan. Koko kan pemborong. Koko mau memborong berapa ratus kilo. Saya tawarkan buat Koko. Menanam saham, Iya. nanti keuntungannya dibagi bersama, Tuan. Ya, keuntungannya orang Netherlands bilang 50-50. 50-50. Iya. Benar, Tuan. Thank you, terima kasih Tuan atas kepercayaan Tuan Holmes, Tuan. Betis manis melendang banyuning kacang. Enak bau ucapannya, enak bau omongannya yang dipikir. Cik, Iya kok. kerjasama saling menguntungkan. Pihak satu karo pihak kedua atau pihak keloro. Jadi rencana Tuan Holmes nganakaken salah suwijining tujuan kanggo gawe dalan penghubung sarana transportasi sing awit Sunda Kelapa Jayakarta Batavia tumuju ning wilayah Jogja, wilayah Semarang. Lintas. Lintas. Benar. Tujuannya ngajak priwen sirane. Kok Ya, menurut Taji sih bagusnya ya diterima hari itikat baik sih. Apa banding saling menguntungkan kok. tamu ibarat raja. Iban ki sing mau ki mending ini. Ban. Kok. Gak usah Koko. Enggak Tuan. Bukan apa-apa. Coba ngorek. Kalau istilah kita orang Indramayu, Iya kok. kalau istilah kita orang pribumi, adat ketimuran yang dipakai itu Tuan luwes. Dalam arti luwes, tamu adalah raja. Benar kok. Kedatangan Tuan ya bukan berarti diistimewakan, tapi budaya Indramayu begitu, Tuan. Oh gitu. Iya, Tuan. Thank you. Tapi saya sudah wareg. Oh, sudah wareng. Iya. Iya, Tuan. Memangan baik. Ah, Kok mantul. anak kesayangan. Tuh. Sayang. Aduh. Anaknya kita bunder temen. Kan tunanya puput, ayah pupung